Kehilangan Pak D ya, kita semuanya kehilangan. Namun beliau mendapatkan atau menemukan rahmat Allahnya. Dan sebuah hadis kala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Dunia itu penjara bagi orang mukmin. Orang di penjara banyak larangan-larangannya, tidak bebas. Kita gambarkan ya, Pak Li, beliau hidup di dunia zuhud ya, tidak bebas, tidak sembarangan. Nah, ketika meninggal dunia, orang mukmin itu seolah bebas dari penjara, menemukan, mendapatkan rahmat Allah, pahala Allah. Jadi orang mukmin itu bila mana meninggal itu keadaannya lebih baik daripada hidup di dunia ini. Itu orang mukminnya, orang yang benar mukmin. Jadi mati itu malah lebih disenangi daripada hidup. Kita kan boten, kita senang urip napa senang mati? Senang napa urip? Tiang-tiang kelas tinggi malah senang mati. Tentunya kangelan, wonten loro, wonten susah, wonten masalah. Namun sakaratul maut niku yang datu sakit, tiang mati mati nge sakit, sakit umat itu sakit nge. Lah kalau kena kalih Pak Lik niku sekitar tahun, mungkin sekitar tahun 68, 69, 70-an nge. Sampai pun pernah poso menika wonten Lirboyo, ketepatan wonten Pondok Wetan nge. Lah kalau alit menikah sing aneh niku kalih Pak Lik niku akrab ngintil, kalau niku ngintil kelet ya. Sampai Pak Lik wangsul meriki teng jam saren, kalau kalih adik-adik kula ya, Gus Sam Gus Salim derek Pak Lik teng mriki pinten-pinten dinten. Sente mriku tesek wonten jaranipun almarhumlah Pak Haji Soleh ya. Isuk ndelok jaran kula kintil. Kalau saya lak nyelok sik bau ngoten nggih. Kau bawa ni kau nopo. Saya celak ni mata ni kau bawa. Terus keti kalau ngi isin nyelok bawa pun, kalau nyelok Pak Lik melu ni kau. Tapi sampai ibu ni kau kalau kita amati telaten, ngomong lari tiang ni kau, ngomong lari, ngomong pemuda ke telaten, liwetan sampai mancing. Diwangi bareng-bareng mancing nih kalau kiati pun gitu. Ya mbak ibun malih niki sosok ibun gitu. Seolah biasa-biasa mawon, badan kopiahan, rambutnya panjang. Namun hati ini pun gitu, haliah ibun niku sing, ya mbak ibun niku luar biasa. Maka ghoyatu tasawuf, ikhfa'u tasawuf. Ghayatul khair ikhfa'ul khair. Ghayatul zuhud ikhfa'ul zuhdi. Puncak ilmu tasawuf niku menyamarkan ketasawufan nggih. Jupi kula lihat Pak Lik kan nggih mboten bagian klotak-klotek nggih mboten nggih. Celononan biasa. Puncak tasawuf niku lho, ketasawuf niku disamaraken. Mboten tasawuf niku terus bagian klotak-klotek surbani dikalungaken, tasbih dikalungaken, surbani limo digawe-kabeh niku. Mungkin tasbih dikalungaken kurang trimo, tasbih digelangaken nggih rangkep-rangkep. Niku mboten tasawuf niku. Disamaraken. Kebaikan niku disamaraken. Pak Lik sosokipun ngoten niku wau. Zuhudipun kita menika ingkang boten saged niru. Az-zuhad kal muluk. Wong zuhud niku kados raja, boten butuh
merasa tiang zut niku pun gadah Allah pun cukup, Allah niku sugih, Allah kuli sa'in qadir, sinten singkat ngoten. Ma Allah pun cukup, cupi misalkan mawon, dipun angen-angen. Tiang cedek kalian presiden atau wali kota kan nggih bangga. Cedek presiden misalkan gagah atau cedek jenderal kan gagah. Lah padahal bagaimana bila mana tiang niku merasa mempunyai Allah, merasa mempunyai Allah, terus tawakal datang Allah, ini kan luar biasa. Terus Pak Lik ini ngumpulakan almarhumah, Pak Lik ini ngumpulakan lari enam satu kali, setunggal kali, dua tiga sampai kathah sangat niku. Niki monggo jamaah pun menikah supaya tetap istiqomah. Panjang hadir di pengajian ini pun niki panjang modo mawon. Panjang hadir dan pengajian ini Pak Li, panjang modo mawon ngaji datang Pak Li, Pak Li angsal ganjaran. Mungkin bahanang ini kan nerusakan nih kalau bahanang itu yang alim, sehingga terus alim nih. Mempulahkan tiang betul mudah betul apa. Gusti Allah niku nggih. Kalau tiang menikah ibadah datang Allah, melakoni sunah-sunah pun Allah, melakoni kewajiban ke ibadah fardu dilakoni, sunah dilakoni, sunah-sunah dilakukan, sehingga piyambak pun menikah kalau sudah makom dicintai oleh Allah ke. Sebab piyambak pun melakoni ibadah fardu, melakoni sunah-sunah. Lah Pak Li tiang syariat, dia sholat subuh jamaah, dia sholat sunnah, dia ngaji kan betul aneh-aneh. Niku dari pun Syekh Abdul Wahab As-Sa'rani, niku ya dulu ala kamalih, menunjukkan kesempurnaan pun. Al-istiqomah afdalu min alfi karomah. Istiqomah niku salat istiqomah, jamaah ngaji istiqomah, jejek lurus melakoni agamane Allah niku. Niku langkung sae daripada 1000 keramat. Jupi misalkan mawon. Mungkin tiang gadah 1000 keramat kan dimulyakaken kalih masyarakat. Melek tiang niku ngaji lurus istiqomah, niku mboten metu aneh-aneh, niku ya dulu ala kamalih, niku menunjukkan kesempurnaanipun. Niku saya sepen Pak Lik demikian gitu. Saya Pak Lik niku demikian telaten ngopeni tiang, juga tiang istri, juga tiang jaler, juga tiang mem, niku telaten. Ulama menika bila mati menika sing ganti niku lo angel. Nah kalau Allah niki sudah seneng dengan hambanipun, misalkan ibadah jungkung ibadah, lajeng Allah mengumumkan datang Jibril, ya Jibril ini uhibbu fulan fa khibbah, ya Jibril aku seneng karo fulan, supaya kowe demen karo fulan. Lajeng Jibril ngumumahkan datang malaikat, ya malaikat innallaha yuhibbu fulan fa akhibbu, malaikat Allah kula mencintai fulan, kowe kabeh supaya seneng. Lajeng wayudau lahu al-kubul, lajeng tiang niku wau teng bumi tiang yang ditanda, yang tanda-tanda orang menika dicintai oleh Allah. Teng bumi niku piyambake pun mendapatkan simpati nggih. Tiang-tiang sae niku seneng. Tiang-tiang sae niku seneng. Cupih ngumpulaken tiang sampeyan katakan boten gampang, boten apa puluhan ribu nggih. 10.000 niku kan boten hal yang mudah. Kira boten keramat kan boten saged ngoten-ngoten niku wau. Ben karomati Pak Dik niku. Panjang diajak ngaji, pamale faedah ngaji niku lho. Panjang ngaji dados sae nipun. Adabe dados sae, akhiripun akhlake sae, adabe sae di bawah bimbingan Pak Lik.
siang ngaji kumpul-kumpul ngaten niki wau wonten faedahipun wonten kitab Bukhari nggih. Dusane di apura sing hadir diparingi ganjaran dening Allah. Langkung Said pada saat saat sulah sunnah niku. Subhanahu wa ta'ala. Jadi Pak Li ditarbiah ngoten jak kumpul-kumpul kufai. Dia pun kata sana kau menyamarkan kebaikan. Makom ini disamarak, derajat disamarakan, zuti pun disamarakan sehingga kita ingetan biasa-biasa mawon, nampak bang sekitar saya ngerti ngebet di kabeh. Ikhlasipun, zuhudipun. Kupak Ali. Mudah-mudahan mawon. Keluarganipun, mata sing gantos, mata sing rusakan. Sing angel niku mboten tuyan dunyo angel. Zuhud niku angel. Dan mungkin cerita tiang-tiang soleh niku. Tiang-tiang soleh niku malah keutamaanipun, kewalianipun, niku malah ditutupi. Kadang lek keramatin niku metu niku malah wedi. Wonten sampun cerita nggih. Wonten tiang. Tiang niku piyambakipun nika kalih bapakipun menika ditarbiyah secara syariat. Misalkan wudhu, basuh tangan kanan riin, pas ketika basuh kiri sentak, basuh kanan. Didik syariat sunah-sunah dilakukan. Nah, suatu saat kiai niku wau sowan dateng ulama si masyhur wali. Lah berhubung anak pun kan tesik bocah. Ziarah tiang-tiang yang masyhur wali. Lah ketika ziarah tiang-tiang yang masyhur wali niku lho. Wali nipun niku wau ketepatan mboten nglakoni sunah. Mboten usah kula mongaken mboten penak. Mboten nglakoni sunah. Lho berhubung piyambake pun kalih bapakipun di tarbiyah ketat. Badhe sowan dateng kiai sing masyhur wali niku mboten sios walipun dengan alasan nopo mosok wali gak nglakoni sunah niku lho. Salamate wali gak nglakoni sunah-sunah nggih qobliyah ba'diyah mosok wali gak nglakoni sunah mboten sios sowan nggih. Terus kali bapake ditangkleti. Kowe mau sowan ning mbah niki. Nggih Pak, tapi kula mboten sios sowan mosok wali mboten nglakoni sunah. Terus sampeyan bapak ibu menika lho. Iku berhubung pok delok kowe kuku ngono iku mau dek iku nutupi gak nglakoni sunah ketika pok sawang. Sakan mawon piyambak pun salah sunai atau nglakoni sunah teng omahipun. Aja ngono. Kadang wali nutupi ngoten niku. Mungkin wonten tiyang masyhur wali. Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku masyhur wali ku wali masdur. Wong sing mboten ngerti ku lek wali. Niku lek kepanggih tiyang niku lho. Abu Yazid Al-Bustami niku nyuwun pisah, mboten pengen kumpul kalih tiyang-tiyang kathah. Terus pengen nyendiri masdur. Terus mboten malah senang bermasyarakat kata pengikutin ku malah sampai nutupi gitu, nutupi mboten malih tiang masyhur wali malih berhubung sampai pun masyhur wali niku dipun tutupi seolah sampai pun niku teng hamam gitu, tempat adus seolah sampai pun mencuri lajeng ditangkap dipun pukuli dudu wali mosok wali nyolong padahal niku tiang makam tinggi makanipun khoyatu tasawuf ikhfa'u tasawuf menyamarkan tasawufan puncak kebaikan menika menyamarkan kebaikan wali-wali ageng nggih ngoten niku wau kadang mastur nggih menyamarkan dirinipun
Sugeng kula sampaikan supados ingkang kula suwun panjenengan tetap hadir ketika pengajian-pengajian ingkang biasa dipun tindakaken dening Pak Dik. Mudah-mudahan panjenengan angsal barokahipun nggih. Dipun kumpulaken teng surga beserta orang-orang soleh. Wonten sahabat matur datang Kanjeng Nabi, mata sa'ah ya Rasulullah, kapan hari kiamat niku? Dipun Kanjeng Nabi, ma'adatalaha, apa yang kamu siapkan menghadapi hari kiamat? Jadi pun hubballah wa rasuli, saya mencintai Allah dan Rasulullah. Dari Kanjeng Nabi, almar'u ma'aman ahab, tiang niku besok bincang dikumpulakan teng akhirat teng surga niku lho dipun kumpulaken kalih sinten piyambake pun urip teng dunya niku senenge kalih sinten senenge tiyang saleh niku benjing piyambake pun teng surga kalih tiyang saleh panjang remen kalih Pak Dik hadir teng majelis Pak Dik muga dadan panjang dikumpulaken teng surga kalih Pak Dik dening Allah amin ya rabbal alamin wa fi riwayat ya kata sahabat mati ya Rasulullah inna rajulan yuhibu kauman walam yahak bihim, ada orang mencintai kaum dan kaum niku derajatnya mulia, ahli ibadah mulia, dan yang mencintai kaum niku derajatnya pas-pasan. Dari Kanjeng Nabi, anta ma'aman ahbabta, besok tiang menikahku akan dikumpulkan, ku akan dikumpulkan sapa sing disenengi teng dunya niku sapa almaru ma'aman ahab, wong niku besok teng akhirat dikumpul dipun kumpulaken ke teng surga teng derajat yang lebih mulia dateng siapa yang dicintai. Hadis niki ketika diterima oleh para sahabat, sahabat bungah sebab hanya mencintai orang-orang yang mulia, mencintai orang soleh, minjing teng surga niku derajat mulia. Sebab derajat surga niku tingkat-tingkatan. Kalau tiang niku teng dunya uripe seneng leh tiang mulia, minjing teng surga derajat mulia. Gun klaso sampaikan, mudah-mudahan ilmu ini Pak Dik manfaat dan barokah dos amal jariahipun. Dan panjenengan sedoyo dimasukkan surga bersama-sama ya, oleh Pak Dik ya, dan derajat yang lebih mulia. Kita berkumpul sementen alafu minkum ihdina suratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.